ajar kowe. Kurang ajar. Milih sing ayu kowe. Alah nyoba sithik ae lho. Kok yo ndak kelong ah. Kaget. Kaget lho Mas. Modelnya kayak ketekan pagebluk. Menika wonten pamundutan caping gunung kula ngersakaken iki kersane dijenglengaken. Lah sing jenggleng tak golekne kanca. Oke. Sing ganteng Mas. Sing ganteng Mas. Iya. Mas Robert Vector tak aturi munggah ana ing pepanggungan. Robert Vector diunggahne nganggo serampat ki artis saka Eropa. Iki bisa memimpin kita ya Mas. Bisa? Bisa memimpin kita ya. Oh bisa itu. Menuntun ke jalan yang baik. Wong wi rencana malah arepe dienggo tumbal Peggy Lestari. Mangga Mas Vector munggah sik serampatno cah. Ya, cilik nganggo klambi emas malah kaya madu mangsa lho. Saiki iki genti perkenalan. Bener to jenengmu Robert Vector? Boyo jeneng kok dhuwur men lho. Lah sinten lho asmane ben priyayi Peggy Lestari kene tertarik sapa ngeruh karo Bapak GM sok dienggo patung selamat datang Peggy Lestari? Arca. Terus kok dipatung ngene. Nama lengkapnya sinten Mas e? Nggih, Pak, Bu, ngaturaken wilujeng dalu. Delek pitepangan nami kula pun Victor Zevdian. Alah, Dek, apik men jenenge. Asine Victor apa sapa? Zevdian. Zevdian ya? KTP-mu kuwi ya Mas ya? Estu asli. Biyen piye Mas? Sejarahmu lahir ngono iki piye? Kok ora didelep neneh karo bapakmu? Iki ya jeru rumasane. Ya gak mesti biyen ibumu ki critane nyidam apa? Sepengetahuanmu mbok menawa diceritani karo bapak ibumu. Nek Dik Sinta biyen ibuke ya pesinden. Nggih. Tak takon karo Bu Parsinem niku ibuke Dik Sinta. Bu Parsinem. Pas bobot Sinta niku jenengan nyidam napa? Nyidam napa nggih? Nyidam mik. Nyidam mik. Mula dadi anak dadi pesinden mergo nyidame nyidam mik. Mike tur ora enek kabele Wira. Oh, wireless. Oh, wireless. Terus ledelok mike mutah. Lho. Ya apa lho? Mik. Lah nggih dados niku. Ya iya no. Nek Mas Victor apa nyidam apa biyen ibuke? Nek kula nyun sewu, ibu kula nika lak anu tenaga kerja wanita. Oh TKW kerja di luar negeri. Nggih no. Oh ning di Mas Saudi Arabia? Aduh men no. Wonten Sydney niku lho Mas. Sydney ki apane Patian Rawa? Alas Ragen niku lho. Sydney. Oh Sydney. Sydney. Wonten Sydney to. Nyidam apa? Nyidam wah sok ben anakku iso kaya wong kene. Gede dhuwur putih. Paling gak ngono. Lah kok dadine sak ciduk dawet. Bareng mulih kok walah. Nyapa susut. Ning asline aku lahir lho Mas. Dhuwurku 2 meter. Oh iya.
Yo normal Mas. Normal. Normal. Oh, lah kok terus susut? Bapakku isin, Mas. Oh. Iki anak pot ondo kok dhuwur. Akhirnya diketok. Oh, diketok. Lah kok kebacut? Heeh. Ya dadine semene to ya. Nganti seprene. Nganti semene, Mas. Ora apa-apa ya Ora apa-apa, disyukuri. disyukuri, Mas. Tekonono Mbak Lucy wi menempuh sekolah apa Mbak Lucy? Mbak Lucy. Mbak Lucy. Sekolah kelas berapa gitu loh. Kelas berapa? Ayo tebakan. Anu iki apa ya kelas Paut, piro? paut. TK 0 besar apa kecil? Apa kelakon nguntal gurune sakmene iki lho. SLB. Lho, malah apik kuwi. Loh. Ora yo. Kuliah, Mas. Nah, kuliah. Oh, sudah kuliah. Sudah, no. Di mana? Ayo neng di. Ya, UNESA. Bukan. UNER. Bukan. UGM. Bukan. Lah ndi Mas Victor? Ngendi? Isi Surakarta. Isi Surakarta berarti sama dengan Mbak Lucy sama dengan Mbak Tata dong. Betul. Isi Surakarta. Jurusannya karawitan. Bukan. Tari. Dudu. Lah apa musik. jurusanmu? Etno. Musik. Bukan. Apa teater. jurusanmu apa? Iso mesin nih lho. Terus jurusanmu apa? Pedalangan. Pedalangan. Dalangi sak kowe ora kotake kotak jajan. Kotak amal. Beben tak amal. Ngisore kok kei bantal ora nek dalang? Ngisore tak kei bantal ora nek dalang? Demben go meja bareng. Oh, meja. Deloken Saya iki lho. gede. Mas Victor. Napa, Mbak? Sampeyan bernari bar omong-omongan deloken iki lho. Nyapa? Mbak Raras. Heeh. Mbak Raras iki ngebuk wetenge jo Nyapa? turun anak putu. Ojo, Mbak, ojo. Paling orai lucune kaya aku. Wadah. Eleh. Awas. Lucune kok ngendi? Imute ya. Imute gemes kene. Ayo, guyan karo mlaku bawani caping gunung. Oke, no. Nah, siapa Yo, dulu? siapa sih? Mbak Lucy dulu aja. Mbak Lucy. Iki arep Ora jegleng. kok ya wis nyedak-nyedak lho. Aku wis kadung jamu ket sore. Alah. Jamu apa ngono lho. Paling umil kuat jamu. Ngawur rek, paling gak ya kaya liyane ya ndok. Ndok. Ndok cecak. Ndokmu dhewe. Ayo, Mbak Lucy. Mbak Lus. Ben digenjleng Mas Victor Robert. Guyu ae. Saben bengi Nyapa? Wis pantes lho, Tor. Nyapa? Iki kok sik urung malah jenggleng aja ngono kuwi yang malah Aku ke ngekek. siap. Lah, Ibu-ibu bapak-bapak malah ngekek Lah lho. yo gamelane urung ngawah-ngawahi lho, kendange urung Kok wis ngawahan. ngene Kok lho. iso ngene malah koyo kethek ketulup. Ya paling ora ke siap siaga ben ora kaget. Betul. Tetep fokus. Iya, fokus. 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 Tanjak tari. Terus. Nyawa Apa wi? Wedhe. Sing hati-hati to, Tor. Ora sah ngono kuwi, pancene ya wis ayu ngene iki. Kowe namane aku mergo aku ngapa? Ya ayu. Lah ya ayu to. Tapi aku salut lho Mbak Lucy. Nggih. Piye mung nek joget ulat-ulate piye ulat-ulat. Oh iya. Iya. Sik drijimu ngenekno. Kuwi jane driji apa jahe? Ket mawak ngece ya. Tapi Jatahe kowe ngene iki ya dadi anu bintang tamune. binatang. Bintang tamu. Bintang tamu binatang. Yuk, Dik Sinta gantian, yuk. Nih. Urung. Yo. Aku Wis kesusu nyosor. semangat. Wedi aku malahan. Alah ra nyatek kok ya. Aku wis jinak. Terus. Yen memajang mongkaro janur kuning Sik to. Sik, Apa? kowe arep genjlenge dadak atret mundur sik lho. Yo ancang-ancang to Mas Oh, ben ancang-ancang. dipaske sik. Sing apik emang pas melo Dik Sinta arep nembang terus mbok jenggleng meng lho. Iso karo ditepuki bokonge iki lho. Kayak ngudang cah cilik. Alah ger. Munine buk
Kok ramuni to? Memang pempesmu wis bek, Mas. Pada kita bayi. Ya mene pempesan barang. Sik to coba pisan kasih. Sing terakhir. Yen mamaja. Amang karo. Jano. Gune. Loh, atret sik to. Arek ngono kuwi suarane. Apa kena balung tor kok mak prok e. Ketoke saking tipismu ya. Ngono. Ora maksudnya Ya ora dijenggleng sing beduk Nek ngene lho, yo. rasumbut nek mau ancang-ancang karo Rene iki rasumbut. ketoke kok kecer pas ngene mau to. Oh. Kira tenagane. Jajal sing kene yo, terus nambah lu sing jajal. Yo ngono lho. Kendange rong ngene kok ngene sik. Wis siaga jane iki. Kowe polahmu nyapa koyo arep tinju ae. Siap-siap kok. Terus. Kembang wae watan guna Mubeng. Elah. Ya Allah. Tak gentung. Jajal ning. Papi ngono. Jajal ning Dek Sinta jajal. Ya. Ora muni. Atos men. Jajal kene. Ya. Jajal ning. Kok iso malah digo futsal iki? Lha iso. Iso digo poli. Balekke. Aja dibalekne blangkone malah koyo. Nah, Kayak sapa? kayak Buta Dewa. Kok ro Puntadewa barang. Kok iso lho. Piye suarane Puntadewa piye? Jliteng kacangku. Tak kira jeliteng lakangku. Aja saru ra. Saru, seneng kok aku. Terus. Wayahe sapa? Ayo, wayahe sinten mau? Kula. Nggih. Kembang wae watan gunung Oh, ramune to. Suwe-suwe kok lara ya, Mas. Kan mau Gaya. peneratos e. Gayane lara tekmu iki sepiro? Weh. Ngece. Paling ora nek wonge sakmene iki gune sampean cepolo lho. Sakmene iki. Masa sakmono kuwi? Berarti ya kuat. Wah, ya suwe. Tumpangi kerambil kuat. Oh, Kerambil parutan oh, maksudnya. alah. Ya ora kuat. Ayo, wayahe sapa? Rene nek. Wah, nek iki muni ya, Tor. Muni. Upama gejleng kaya Bu Parsinem Sinden Pojok Dhewe kaya kuat. Gelem ora? Dijajal. Dijajal sik. Sik coba ya. Heeh. Amin. Dung. Piye rasane? Nah, Sik, piye? sik, Piye? Iki rodok penak. Oh, rada penak. Ning rodok gembuk piye ngono lho. Sing gembuk apane? Kaya Lancang Bu Parsinem. Jenengan ngastomik, Bu. Kok iso Ayo, dilokne Bu. gembuk. Lawan, lho. Bu. Nah, iki lho, Bu. Kok iso dilokne gembuk iki lho. Ngono. Apaku sing gembuk? Soko. Ngomong, ayo. Ngomong aja. Ki sinden senior lho kowe. Ayo. anu maksudnya Kok tak gendong tak gua. Kon nang kratan kon. padake apa juga maksudnya jenengan iku gembuk kayak tahu. Oh, panganan cara panganan tahu. Tahu kula lek dijegleng mak jeleng mendal ngono kuwi. Oh. Terus iso mak jeleng. Berarti enak ngono ya. Enak, aku tanduk. Ya toh? Iso mendal kok jan mengandung Gurih pir. ya rasane gurih. Walah ki yo padha ae.
Iso upar iso nyauri guri ya. Aku fek polos ya. Yo, dilajengaken. Milih sing ayu we, milih sing ayu we. Kurang ajar we. Kurang ajar. Milih sing ayu we. Alah nyoba sithik ae lho. Kok yo ndak kelong ah. Kaget. Kaget. Kaget lho, Mas. Modelnya kayak ketekan pagebluk. Oh alah. So pagebluk. Bagus sih koyo Sukasrana ngene kok. Ya padha. Kakang Adli. Piye terana suarane Sukasrana piye? Akang Adli. Ya wis ngono Aku kuwi. akang elu akang. Mas Victor, tak tekoki sampean ki wis duwe yang urung? Hah? Wis duwe urung? wis duwe pacar urung? Pacar urung. Urung. Kira-kira kriteria Tenan, kriteriamu kaya ngapa? Kriteriamu dari semua banyaknya penonton nggih, menawa enek sing naksir. Yo paling ora ki nek kaya aku yo. Heeh. Cita-citane mesti sing dhuwur. Ya, cita-citane. Nun sewu lho. Heeh. Paling ora yo kayak Endi? biyen pandai didalang. Oh, kaya Mbak Raras. Kaya Mbak Raras ngene iki. Seleramu ngene iki. Elah jos tenan iki ya. Enggak guwak wis. Apa ora nganggo sangga meja awakmu engko? Ora Mas Demben tak sembung pipa paralon. Ndah rekasane. Lanjut yuk. Dah, jangan kayak lintah. Ting gremet. Lah kowe pengen bawa ora? Ora aku. Ora. Lah jare kowe dalang ora suaramu kaya ngapa? Oh iya jare jurusan pedalangan. Jare jurusan pedalangan. Pedalangan iki iso nyuwara. Yo iso apa masuk dalang kok bisu lho. Lah ya mesti iso suluk apa bawa. Heeh, suluk apa bawa apa Lah ket mau apa? iki nek ora ngomongi go apa lho San. Maksudnya suluk. Suluk. Kok jajal apa-apa. bar iki ya, bar caping gunung ya. Bar caping gunung tak tese Mas Victor. Pesen. Ya. Sisan leh mikir. Ya. Sombong. Ya. Eleh. Terus ya. Panas sudan aling-aling caping gunung. Desinta. Iya. Bisa wong buka lawang bareng. Ah wis ora. Wis ora. Ya tibane ya. Katosen. Ngenyek sin. Tak sogok ning ngono. Wah syukur. Ya dang yo. Lagi iki lho. Kowe kok roh Wedok nyobok. kaget. Terus. Terus. Sing wedok ya. Natian wadon sarata Yuk, di Jawa nih caping gunung.
perlombaan kedua di dangdut nih. Oh ngono. Yuk dilanjut. Sekar bisa Yo, lanjut deh. Sekar bisa gunung desa dadi raja dene ora ilang padha Dek Sinta, Mbak Lucy, ya,